Ngambil terongnya Pak, soalnya nek teri nangi gak tedas. Belum tuh isi. Lawa yogur iki guys, wong tara pindahne lho yogur entuk sak besek. Susik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Alimanda TV. Ini aku mau masak itu, guys. Tadi dibeliin sayur-sayuran pae sama pentol sama pindang. Ini mau tak sayur sop nyambel sama goreng pindang aja, guys. Cepet juga soalnya. Kayak sing gampang. Tadi pae sudah kerja, guys. Lagi dan melaku ya tok motornya bosok, guys. Banjir pendek ini mureng-mureng tuh. Guys, kita lanjut untuk sayuran. Oke guys, kita lanjut motik sayuran. Oh, ini wadem guys, mendung. Saya ngembun banget. Ini pindang. Iki tongkol deh, gak pindang. Pak ini jari pindang. Tongkol nih guys. Nah, tongkol cilik-cilik kan kalau. Tapi mbut ini pindang kah? Lali pisan guys dengan mantan rek pindang kok. Ya Allah guys, pentole sak doke manuk tilang. Cilik-cilik nih. Soalnya juga pentak isan guys. Inilah dapur. Ini setepannya loro cukup aja guys. Mani berdoa nangis pak. Kita tumpukkan benda macam-macam. Kalau macam-macam kok pak itu bunuk-bunuk. Wah. Ganteng. Anu guys, rusak kuat. Benernya gak apa-apa sih ngono, cuman aku wedi enak ulere. Aku ini belum sarapan guys ya. Kamu tak tekoki. Aku ono sarapan. Urung, biasanya kan sarapan. Seiyon dari sayur sedilu jadi iya. Aku ini nyayur sopi langsung tak campuri guys. Misal kalau ini langsung tak campur karo wortel gak sing wortel sik digodhog sampai empuk terus gendi kole. Aku langsung soalnya punya pedumbu enak wong kolo ya atas. Nek sing godhong sing ini kiri cepet empuk guys. Sing atas ki sing ini ki lho. Sing iki gini. Terus nenek kentangnya terus sopane. Wah guys, mangannya ben seger. Ini mangannya oke guys, tak tukokno pentol kuah kan pas bangun Mas Arindi ini balik kerja karo Mak Tri. Ayo mampir adewe ning bakso di tas kono pas udan-udan. Mergo inu njaluk bakso guys. Jadi pemisan inu anak elektrik gitu loh. Mesisan aku tuku
Wah ya guys, untuk pentol loro gede-gede. Tuku tak tukokno kuwi. Mangane tak akeh guys, pentol loro lan tak dipangan karo sego. Ning mihune gur saithik terus sisane tak pangan. Tak pentole loro tak ning sisa saithik. Seger banget guys. Jadi Pak kan untuk mangan yo gak tak gelem atik ngono. Jadi 3 sendok wis sama kira seneng mangan ngono. Jadi nyatane aku ning kene iki mangan seger terus lho guys. Sego pecel yo entek paling sisa saiki. Terus mangan apa jenenge iki tak tulang bakso karo sego lho yo entek tak piring guys. Gak pernah juga. Paling juga saiki iki wis. Mungkin ini loh aku tuh dek niki aku bilang dia apa dikenali sama guys ora dek niki kenal ti mau dulang ti sampe mesti ngerti toh ti sing tak maksud ti mana biasa aku lo Ica jadi aku lagi eling Ica jam itu ning kene sik mbuntuk sik wadem bias ning kono jam itu wis gerah wis panas dar nek Kalimantan. Tapi tergantung cuaca sih nek misal aku udan mendung ini biasanya sampai sedina sampai sore mendung terus. Nek sekali panas jam 2:30 kalau sering ini wis kebak nang jero rumah. Nanti dari bawangnya bagus tak potong di atasnya aja nek wis matang sama sopnya dicuci dulu. Nah aku mau bikin bumbu sopnya itu selak kawan soalnya kerja guys ngalor wadek dalane lunga ini yugur tuwung tok sing dalane kantak nek sembrono sampai teko ngene Mas Ari ki apik yugur tuwung sak dalan sak sikil dhewe nih tapi elak ya ra-ra mangan kok ibarat makan omah warung kono toko ngetes kantor-kantor wis ilang habis ben bablas ngising guys ini aku mau lanjut bikin bumbu sop biasanya tuh nek wis bagus sama bakpak itu bawang putihnya tuh diulek sama lada guys. Nah bawang putih enak gak misalnya ini ngambil kering enak agak guys enak guys aduh kotor kayaknya dipetak ngambil terong ngambang gitu guys terus ambil terong yang gitu ya buat dari sekolah kayak pancingnya gini air sing dilo guys ya Allah pak ini tiba orang ngadang sego tak kira masih cokno tak apa guys
mbahku wis duwe sego iki. Aku gampang man. Aku sayur tok guys. Besok. Aku mau bengi turun Mbak Piana guys. Lah wong kene nggone guys. Kuwi kasur kuwi kok cilik tuk ngano di seprindet kae digawe turu pake. Masa aku turu karo pake segerang. Terus sing kamar jero kuwi anu seprindet gabus. Cuman yo rupane gebut tok koyo ngono guys. Pake tak kon ngeler dilelesirku sing gabus kuwi cak kayak ngarep gileh-gileh lah. Seprindet sing sak wong kuwi ape tak gawe tak kon kayak jero terus diresiki gledake. Ora tandang-tandang kok. Iki aku bengi turu gede bakpia. Mare yo Pak ya kesel guys. Kane gak gelem nandang balik bengi kadang ngono sik masak ndek yo masak dhewe guys. Aku pas isih ning kono dik balik pas udan-udan kuwi. Aku gak ning omah. Nanti cepat sampai pagi. Plastik. Oke. Tak cuci guys soalnya bekas sambel. Tadi aku saya pedes. Soalnya kue ini ilate kerasa ya. Pedesnya gede mbak. Pedes. Tapi pedes banget. Nek pedes banget gelem pedes mereng. Pedes merica gelem nih. Kita cuci bawangnya. Bumbunya digawe bumbu goreng. Filternya guys, enak itu ya. Terus ini timbang brambang cilik-cilik sak pentil mere goting ya brambang cilik-cilik guys suwi harus gede ngono loro siji semarem. Pentil kere kopek-kopek langsung guys. Di sini kita suapin kuin sayurnya mateng pisan. Dulu ya guys sayur sop kalian ngambil sayurku ya pengambil pindang loh guys tapi kali bumbune. Katanya untuk pindang. Jadi Pak bumbu sama pindang itu Pak mau wedok dek taruh bumbon sih. Kali aja juga lambak berambang tomat mirip ya sih kayak ini. Udah dicuci guys.
Caki jorok brambang ceblok sik dijinguk ben. Akhirnya tak undang kok, guys. Masa mangan itu ya. Tak iris sik brambangnya, guys. Digawe brambang goreng ben sedep. Sayurnya nggak umpah, guys. Sayurnya yang di luar yang dikasih sini. Terus banyak jenis Pak urip dhewe. Mulane iki kerja jadi dapur ya. Kok ini. Ora nek selesai. Sirku dapur apa tak kayak kono, guys. Andeng cendilo kono dadi padang delok ning kene. Ngono, guys. Apa jenenge iki? Ya delok guri tapi iki. Iki kayak gelem barang sumpah kan ana kene iki. Kono kan ombo to. Kok sing kene kok dikek ngono. Gladak saiki dimasak. Jadi gak nyumpel ning kene. Pakai padang kayak ketok omah menungso. Terus ya guys ya. Ini aku ngambil guys, ngambil teri. Nek sambal teri kan karo sayur sop gak enak. Jadi aku goreng dok guys. Engko pak engko ben karo sambal terong edek niki. Sayur sop wis mateng. Iki apa nganu gone dok isik ngeteri sayur. Panas guys, tiba nek kene lemek guys. Jeruk ini sih. Kira tak set yo guys soalnya pawone rupane koyo aduh. Ya guys. Ini sayurnya sudah matang. Wirang-wirang berapa goreng lo guys, raretan. Bakul. Menang apa guys. Terus tak lerno sego, urung tak jemukno lawe guys. Itu turu guys. Tak jemukno lawe sik guys karo sambel. Kan gelem sambel. Tapi nek terine ya ora pedas guys. Paling kok ngambil dhewe. Urung tak anu guys, urung tak buang